Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek ae kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu merasa. Ora ana wujute kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok. Ngene ya Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus.